sakono waso tumurun ning jurang trapis lenggah saluring selo kumaloso yan sombyo sang Wisnu Broto sakep saluku juga angin ngaken cipto ambing kas catur ndriya amung angenut lakuning huswa lan swasana kedayan saking kemayaning yan sombo geger saya sening alam kendoyono thank you.
amuntu cipta. Netra amulat pucaking grana daksina. Ana rupa ustan kadulu, ana swara ustan pinireng. Anenggih satring Klangkawati Dyan Abimanyu. Datan ngetawa ora sing manah mung pasrah sumarah purbaning kawasa. Yen to Gusti bakal mawahaken kodrating wahyu datan suminggah denya nampeni. Parandene yen to Gusti tan amaringi amung badhe narima lan analangsa. Sepining ratri sami sakala andrit praptanipun ingkang garwa Dewi Siti Sendari. Katetangi tangis ya wangis droning tias sumedot kaya pecat-pecat toyet mane kingkin kambah margeyo anelongsan nutuh diri. Oh Kakang Mas Abimanyu, teki wonten mriki. Aduka tega dhateng Siti Sendari kakang. Aduka menapa mboten kapang dhateng Siti Sendari. Aduka menapa mboten mesakaken pon Siti Sendari to kakang, kakang Abimanyu. Aduka, aduka sampun sawetawis wedal nilar pon Siti Sendari. Menapa paduka sampun mboten Mas Abimanyu, opo Dimas ora mesake kelawan keluargamu mesakno Siti Sendari? Dimas seprono seprene ngenteni nanging malah mbok tinggal topo ning papan kene. Dimas, Dimas, aku minangka kadang werda bakal ngajak bali. Ayo Dimas, sepisan maneh Dimas. Ayo bali, bali kelawan pun kakang Dimas. Abimanyu, opo to sing mbok golek inggir yen bab kamukten kowe bakal mukti amarga kowe iki putrane Ingsun. Yen bab wahyu aja wae sumelang pun Rama bakal paring wahyu. Ayo nger, tinggal kundur wae
bisa meneh opo kowe ora mesake kelawan karo lan putramu ngger. Ngger Abimanyu. Sabarno anggonmu Sumedi ngger. Abimanyu. Dimas, Dimas Abimanyu. Sanyo menyo pangajaking dhar saking Pasmeden. Bali Dimas. Ketaman wantering topo. Serno sami sanalika. Mastu nami sidam sekaring bawono langgeng nini nini maning rat tak kira wis tiba titik kula mangsane anggone ulun lan jeneng kita bakal pepisahan nini awit apa ingsun wis ngraosake lan mas padhaake ing papan alas Krendayana kini ana satriya kang temen anggone bakal ngupadi wahyu. Yo ing kene bakal dadi papaning ulun nyawiji kelawan satrio iki nini. Dening Rudraniro kawang-wang gekono pang sumirat. Duh kakang pukulun. Repoti kepiye wae yektine apet rasane ngatiku kakang pukulon ananging dawe Kanjeng Rama wis cetha mula aku mung bisa ndedonga kakang muga samubarang dadi gancar ya kakang pukulon. Iyo nini, semono uga jeneng siro. Muga gancarop sak laku niro nini. Tak suwun, nini maning ratu mujuo. Ono ing projo wirodo mbok menowo. Ing kono bakal nemu ananing bokor kencono kanggo jeneng siro nini. Iyo kakang pukulun bakal ndak esto ake dawuhmu kakang. Aku pamit yo kakang. Iya nini. Sun prasasat run keringkan tiupin kakang.
sandungkap mongso kala tumibaning kanugrahan anar buka rasa tatnastiti wus pratitis manunggal wa diudyat mikos Semar kang tarasake koyono benter cahyo kang mancing ono ing anggaku banjur satemah gawe anglung sairinging nafasku mulo kaya dene aku mono kasiram dening tirta wening kang gawe gumregah rasane jiwa lan ragaku wis semar. Lah nggih mboten maiben kula Den. Pancen niku dayaning cakrane ngret nggih ngoten niku. Yo yo. Sesampunipun kanang wahyu manjing manuksma teng anggo sampeyan mboten kenging sare, Den. Mula murih dayanipun wahyu menika langkung gegirisi tumraping bebrayan. Saged katamaken lantaran topo ngrame Den. Kaya mangkono wis semar yo. Nggih, sepiye pamrih rame gawe. Monggo pun caken Den. Nek dadi gak ketemu wong bagus. Nggih, nggih ngoten niku. Nyu, manyu. Kula wonten dawuh eyang Sengkuni. Iki ngene. Aku mapan ana ing papan kene mono mergo aku mlajar ana ning Wahyu. Lan playune Wahyu mau mapan ana ing papan kene. Lah iki ndak pestekake yen to Wahyu kuwi mau wis manjing ana nganggamu. Apa ya bener nyu? Nuni nggih, yang sejatosipun wahyu meniku nggih wahyu cakraningrat ingkang sampun dados pepesthening jawata. Kanugrahan meniku kadunungan dening Abimanyu, yang Sengkuni. Aduh. Jebul manjing ning kene. Wah, jaluk man. Lajeng kersa paduka kados pundi yang tak jaluk ananing wahyune. Nyun diagunging samudra paksami yang mboten saged kula ulungaken dhumateng paduka yang Sengkuni. Ora entuk tenan? Mboten saged. Cah, rangke terus. Thank you.
selamat mendapatkan Wahyu Cakraningra. Nunike. Indonesia Jaya selama-lamanya. Hai. Ponwo melu mangayu bagyo. Dendri Abimanyu wis dadi kekandhanganing Wahyu Cakraningrat. Kakang Semar, sing nuwun kados pundi? Katitik mencorong tejane. Putraku si Abimanyu. Nggih. Iku minangka pratandha yen to Wahyu Cakraningrat wis ana anggane. Sampun manjing manuksma sinuwun. Kene nggih Abimanyu. Katus pundi wa Prabu. Supaya Wahyu Cakraningrat kuwi konjem krasan mapan ana anggamu. Sira tansah mersudya. Mesu brata ana ngarsaning Gusti Kang Akarya Jagat ya Kang Maha Agung. Kosok baline. Lamun jeneng sira ngumbar hardaning kanepson bakal gampang kuncatan Wahyu Cakraningrat nger. Mangerti Abimanyu? Wahyu Cakraningrat ngono, wahyu ning kalanendran. Sira bakal sembodo nurunake para ratu pakuningrat ing tanah Jawa. Reh ning saiki wis rahayu-rahayu kang tinemu, hayu padha sesanti Sura Sudira Jayaningrat son lebar tes, son lebur tekaping olah Dharma Stuti yang nggih wa Prabu.